Dukung dan tonton terus di channelnya Indra Cahaya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Dadah, matur suwun. Sama pas 10. 10 pas 5. Omah ngundi. Ora rugi Pak nek nyekolahne kowe mbok bawa pabrike kowe mati ya kowe. Desane kuwi ndi? Jenggi kok aneh-aneh ya, kok jenggi besok ini kok ya aneh-aneh nek dilopo jimbut ya iya enek jimbut ini gaya ukara diri enek, tak perni kok pikir apa-apa jimbut dan nek sini kok berhasil tua putih lambi ini kok bisa men oh iya iya enek kok nopi nah ini kok coba nih kok iya aneh bener masa juga iya merasa peti ya peti nah, keringatnya dirapi di sini. Ya Allah, Pak, kasih dia anak lu anak ini kok mah dihabis keramas Pak ya? Pakmu kok enak? Sabar dulu. Pakmu kok enak? Enak. Sebenarnya siapa? Budi. Eh? Budi. Budi ibumu. Ika. Jenengmu? Ika. Nah, Budi Ika Oyo Nabung. Bener. Berarti ini anaknya tenang ya. Jadi Pak Eki jenengi Wahyu, terus anak Eki jenengi Jeffrey, itu gak nyambung ya. Jadi kita siap ya. Joget ya. Apa? Buat apa? Oke. Eh? Aru? Kabe. Kabe? Dan kok kalian mulai kabe tau? Joget tau diri. Joget ya. Aru konsol juga ya. Yo, sisi maju. Oke. Rotorono. Joget dulu ya. Banten lebet. Ya guys, mabu. Nah. Ini kok ini enak. Arek dan rongan luru. Nah, sing jaluk mulai disik maju. Sing jaluk mulai disik ora leh bareng mundur. Sing sisih kene maju. Nah. Wah, asal buat cincinnya masih kayak busi ya, buat cincinnya kayak bungur-bungur. Hati-hati ya, hati-hati. Hati-hati ya. Senengani ngulung-ngulung. Ngapa, Tok? Gak mampu. Eh? Gak mampu ini apa? Wah, aku lana, aku lana. Ini sakit ya, jadi lebat aku di gue. Eh? Aku lana. Cik, aku belajar agama, kurang.
lanang karo lanang kuwi berarti mung krim ora. Oh, krim. Lah iso kok wis. Pancen kok iki, kowe iki sekolahmu kena nyamparan kok piye? Lah ya berarti aku demek ngene iki sah ora? Yo. Eh, sah kan wedi. Kowe nyapa kok wedi? Nyatak. Apa lu susu yo gombal, demek kok piye? Apa kok iso jenengmu sapa? Parudin. Heh, Parudin. Parudin. Oh, jenenge koyo anu lho, koyo Udin lho, kowe. Parudin. Ya umur piro? 19. 19. Napa, Nduk? Heh, jelempeng iki lho. Sekolahmu ning ndi? Eh, wis lulus. Kerja ning ndi? Parogo. Oh, nek apa? Kerja ning apa? Kasur. Heh, kasur. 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 Oh, pijat ta wis. Pijat. Oh, nak kok sambat pijat iki. Ana. Eh, ngono nang turu ngono. Anu rumah kok ora. Yo sing asing. Oh, nek dadi sini yo dia bali kowe ya. Kami nek kon rumah kok ora kok. Jogak ya, Bro. Yo, njaluk sangu ora. Njaluk. Nah, maju gone ngateni dijaluk sangune saiki. Nah. Maju, ya maju, aku bangga. Jaluan siji, wehno siji tak. Nah, wehno siji tak. Wehno si tak tak. Si tak eh. Si tak eh. Nah, si tak eh, orang saluruh. Gini. Gini. Gila. Nih, gila, di satus. Eh, si ngapa jaluk siapa? Ngomong jalur sapa? Aku dhewe wong sing jalur. Ngomong kuwi mangko sapa? Aku to. Dadi pimpinane sapa? Kowe. Lah yo yo wis sing jalur. Yo rumah. Yo ben iki iki dhisik kok iso napa to? Kok yo merokok kok pina. Aku kok piye yo kok ndi ora arep hadir. Hadir padungku penasaran karo susukunya. Permintaan saka tuan rumah jaluke reokan 100.000. Nah. Sandali dicepot. Langkone dicepot. Koprol. Nah, jarik dicincingne. Saka kono reokan, Bro. Nutno kuwi. Nutno ganongane, ya. Nih, 100.000. 100.000. Ya gini, sik. Ayo, tukang tipuke nutno kuwi. Ya, cincinge dhuwur ben apik. Iki cincinge sing rada dhuwur ora apa-apa, ora apa-apa. Gandokan ora? Gandokan lah aman, ya. Yo. Ayo, Pak Bro, kena ora? Oke. Entar sih, salah teknis, kedap. Wis langsung kok dibancine. Itu oh, sebuah titul itu apa tau ini ketek itu dong itu dan ini kok iya iya mas, itu tiga dolar mantan itu ya ayo di tep ya pak iya ceritanya iya Tiba iya kenceng. Bon iki ne. Wes, ya. Rogon dhewe ning jero kene. Ya. Dhuwur wani ya iso karo karuan. Dite Pak yo. Hey. Nek semangat semangat. Ya. Kan kok karo jungkir kok iso diubah ning kene lho. Oh,
saiki garapane kuasar yo. Kok kandhani. Lah kok suwi lan ngene lho mateni yo ketok jalu kok piye ngono tak. Jari dicincin ning ndak, dhuwur. Meh. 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 Nah. Wis ngene ora apa-apa. Jungkir balik ping pindho duit 100 ning jero kene. Yo. Jungkir ping pindho duit 100 ning kene. Piye? Ini ya saya cuma saya cuma ingin gulang dia uka oleh nganggu tangan ayo Jalali yo.